Ber kembang pensiunan urip prasaja. Pensiunan kudu urip sing prasaja, amrih urip iso ayem uga mulya, tansah syukur marang Gusti kang kuwasa, pinaringan sehat jiwa uga raga. Pensiunan ora usah ngongso-ngongso, aja nganti nindakne sing neko-neko, dadekake urip susah lan nelongso. Mula ayo urip iki sing prasaja. Pensiunan ayo nindakne ibadah, samampune uga bisa istiqomah, tansah ndonga ing akhir husnul khotimah. Muga Gusti paring berkah lan hidayah. Asik-asik. Pensiunan urip prasaja, amrih urip bisa ayem lan mulya. Pensiunan kudu urip sing prasaja, amrih urip iso ayem uga mulya, tansah syukur marang Gusti kang kuwasa, pinaringan sehat jiwa uga raga. Pensiunan ora usah ngongso-ngongso, aja nganti nindakne sing neko-neko, dadekake urip susah lan nelongso. Mula ayo urip iki sing prasaja. Pensiunan ayo nindakne ibadah, samampune uga bisa istiqomah, tansah ndonga ing akhir husnul khotimah. Muga Gusti paring berkah lan hidayah.